Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Ya diwaca kawit fasyamir 3 dari bawah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi fashammiril azma fi nailil ulumi wa mil'anid dani wa saffiz zihna wal fikara la yudrikul ilma battalun wala kasalun wala malulun wala man ya'laful basarah wabda bima faradal maula alaika hudan wa ilmi syara'in wa alatin taftakhirah. Saiki wasofi ya kira ya harakat isik wasoffi zihnaka min ilmil jidali wa min ilmil mirai ya ilmil mirai wa ilmi zayghi tu'tabara wazib alat darsi iku waune dibuang ya. Wazib ala darsi wal awradi muhtafilan wahfaz mutuna fununin tarqa khaira zura ya wasaffi zihnaka min ilmil jidali wa min ilmil mirai wa ilmiz zayghi wa tabara wa zib ala darsi wal wahfaz mutuna fununin tarqa khaira zura. Ayo wasaffi qala rahimahullahu taala wasaffi lan bersihno sira wasaffi lan bersihno sira zihnaka ing pikiran sira min ilmil jidali saking ilmu perdebatan wa min ilmil mirai lan saking ilmu juga perdebatan ya. Al jidal wal mira iku apa jenenge padha debat. Wa ilmi zayghi lan ngelmu sesat, ngelmu sing nyelewah saking ajaran kebenaran nggih. Tok tabara mongko dianggep sapa sira, dianggep bagus sapa sira. Terus nggih niki nasihate Syekh Abdul Hamid Kudus kagem kula sampean kabeh iki ya, terutama wong sing ngaji nggih niku napa yaiku beliau menyuruh kita untuk membersihkan pikiran kita dari sing jenenge ngelmu debat. Napa? Ngelmu debat. Artinya napa? Ojo gampang debat. Nggih. Tukar padu, ngerti tukar padu? Debat ngerti debat ya? Ngerti ya? Ana wong kok ngene iki, wah gak ono iki ngene. Nah, ya iku marai apa? Wong sing gene tukar padu, wong sing gene debat, iku marai napa? Marai atine keras, atine atos. Angel dinasehati. Ya, kapan dinasehati selalu bantah. Oh, iku gak ngene, iku ngene iki. Ya. Nah, gara-gara apa? Gara-gara seneng debat. Napa gara-gara napa seneng debat. Jadi ojo seneng debat. Yeah.
Aja seneng debat. Mari apa nggawe atose ati. Begitu pula nggih. Ya kita harus membersihkan dari ngilmu sing ya napa jenenge nggawe seneng debat. Nggih. Iku aja. Nggih. Biasane wong niku nggih. Nek seneng debati wong liya, ya niku ya duwe ilmu. Tapi napa jenenge niki kurang sae nek ilmu sing digadahi niku digawe debat-debat wong. Biasane wong sing kaya ngono ku nggih dene debati wong, nggih ana wong ngomong didebati, biasane iku wong sing ilmune sithik. Niku ana pepatah Arab ngendikan ngeten, man kasura ilmuhu qalla inkaruhu. Wong sing akeh ngelmune maka oleh ngingkari, oleh debat wong nggih, ora mrotes wong liya niku sithik. Soale apa, ngelmune akeh, ngelmune nyegara. Nah, kebalikane wong kok ngelmune sithik iki sithik-sithik protes, sithik-sithik debati wong. Ora kaya ngono kuwi iku gak bener iku. Jadi sithik-sithik nyalahno wong, sithik-sithik nyalahno wong, pengen debati wong ae. Ya. Niku ngelmune napa aja sithik. Nah, nek ngelmune akeh niku mboten pati seneng napa debat, mboten pati seneng nyalahno wong liya. Iku biasane santri iku engko nglewati proses kaya ngono kuwi. Dadi nglewati fase yang ya dimana sithik-sithik pengen ya debat wong liya. Ya. Lah iku nak bisa ya dihindari. Ya sebisa mungkin apa dihindari. Ya. Lagi nak teng hadis, teng setunggal hadis diriwayatke Imam Abu Dawud niku beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan ana zaimun bi baitin fi ribadil jannati liman tarakal mira'a wa in kana muhiqqan. Kanjeng Nabi nate ngendikan, aku niki pemimpine suatu omah nggih. Omah iki mau ning sekelilinge swarga. Nggih, ning pinggir-pinggire swarga. Aku pemimpine suatu rumah di sekeliling swarga. Rumah itu bagi siapa? Bagi orang yang mau meninggalkan debat, bagi orang yang mau meninggalkan tukar padu. Wa in kana muhiqqan, senajan wong iki mau bener. Senajan apa? Bener. Posisine bener iki. Tapi orang ini gelem ninggalno debat. Nah, maka ganjarane wong iki apa besok dikei swarga, ya. Ya, dadi diweki omah ning sekelilinge swarga. Sing mimpin sapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, iku kagem wong sing gelem ninggalno napa? Debat. Nggih. Kagem wong sing gelem ninggalno debat. Ya, dadi kados ngoten, debat niku marai nggih, marai atos atine. Tukar padu mari atos atine. Kene ngeyel berpendapat A, kene ngeyel berpendapat B. Wes tinggalno. Tinggalno. Senajan sampean bener wis tinggalno. Ya. Wis tinggalno, ora usah dilayani. Ora usah napa layani. Ya, meskipun nanti pada satu sisi, pada satu keadaan nggih, niku pun napa sing jenenge diskusi niku penting. Nggih, sing jenenge napa diskusi niku penting. Nggih. Diskusi niku bener-bener mencari napa? Mencari kebenaran. Iku diskusi ya. Bener-bener napa? Mencari kebenaran. Kadang ya padha ae nggih. Ya, perdebatan kadang nggih napa mengharuskan kadang. Tapi bagi wong sing mumpuni. Nah, contohnya misalkan antara Ahlussunnah wal Jamaah ambikan orang ahli bid'ah nggih. Ahli bid'ah nantang masalah debat, masalah itu debat terbuka misalkan. Ya. Nah,
Yang mana jika tidak dilayani iki Ahlus Sunnah wal Jamaah bisa napa jenenge dianggap cemen. Ya, maka orang yang mumpuni ya, orang yang napa jenenge ilmune wis mateng, bener-bener mateng ya bolehlah melayani untuk menampilkan suatu kebenaran. Ya, untuk menampilkan suatu kebenaran. Ya, tapi lumrahe debat niku mboten sae. Lumrahe debat niku napa mboten sae. Wis ditinggalno ae. Jadi wis kita napa sing enak-enak wae, sing napa jenenge ora usah debat-debat tapi wong liya. Soalnya apa? Niku debat itu mari ngatosno ati. Napa mari ngatoske ati. Terus wa ilmi zaigi tu'tabara, ya, bersihkan juga pikiran kita dari napa jenenge ilmu sing sesat, ilmu zaigi. Ya, sesat sing mengo yang tidak sesuai dengan jalan kebenaran. Ya, ilmu-ilmu sing gak genah ya jauhkan. Ya, kita ya ngaji ilmu-ilmune para ulama wae, nggih. Ilmu-ilmune para ulama yang sesuai dengan track record para ulama terdahulu, sesuai dengan jumhurul ummah, mayoritas umat. Ya, sing rada nyeleneh ora sesuai dengan mayoritas umat wis tinggalno, ojo melok-melok, nggih. Dadi kita iku umat Kanjeng Nabi iku gampang jane wis dikei pengetahuan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek sampeyan pengen selamat ya melok jumhurul ulama, mayoritas napa mayoritas ulama semuanya akeh kaya biyen sampai saiki iku ana mayoritas lah. Sing kebenaran iku menderekke mayoritas ulama. Lah iki sing sesat-sesat kaya ngono kuwi iku sing nyalai ulama iku. Sing nyalai mayoritas ulama. Wis aja melok-melok. Dadi ana sing nyeleneh-nyeleneh, ajaran nyeleneh-nyeleneh wis gak usah melok-melok. Jadi ditimbang kapan ana wong ngomong, ya kiai ngomong, iki timbang sik, iki sesuai dengan mayoritas ulama apa tidak? Sesuai, bismillah, nggih, kita ikuti. Gak sesuai, tinggal wis. Nah, niku kados ngoten, nggih. Wa ilmi zaighi tu'tabar. Maka nek wis sampean iso mikir, pikirane sampean mbok resiki sangka ya masalah debat, terus bariku ilmu-ilmu sesat tu'tabar, maka kamu dianggap nggih, dianggap sebagai orang yang luar biasa, dianggap sebagai wong sing bagus. Terus ayo makna berikutnya, wazib ala darsi wal awrati muhtafilan wahfaz mutuna fununan tarqa khaira zura. Wazib nglanggengno sira, wazib nglanggengno sira alat durusi ing atase alat darsi nggih. Bener alat darsi, aja alat durusi tapi alat darsi. Mufrad. Alat darsi ing atase pelajaran nggih. Ngaji. Wal aurati lan pira-pira wirid muhtafilan hale wong kang ngrayakno. Wong sing yang ngrayakno dengan bahagia, nggih. Wahfaz lan ngapalno sira mutuna fununin ing pira-pira matane pira-pira fan keilmuan. Mutuna fununin ing pira-pira matane matan fununen pira-pira fan keilmuan tarqa mongko munggah sapa sira, ya, naik derajat sapa sira khairadzuran ing sebagus-baguse pira-pira puncake perkara. Wis. Iki nasihat berikutnya napa? Nasihat Syekh Abdul Hamid berikutnya napa? Wazib ala darsi, langgengno ngaji. Artinya napa? Ngaji iku kudu langgeng. Ora iso, sampean ora iso dadi wong alim, ora iso dadi wong sing jos nek ngaji iku dangtek. Ngaji
pisan ngaji ora ngaji meneh, terus baru ngaji ora ngaji. Nah kaya ngono iku dang tek iku nggih ora bakal iso dadi wong bagus sampean, ora bakal iso dadi wong pinter. Nah sing jenenge wong pinter iku kudu sinaune sing temenanan, sing tekun. Nggih, sing tekun, sing langgeng. Ngertos langgeng nggih? Selalu mendawamkan. Mendawamkan apa ngaji. Ya, iku ngoten. Kudu sing sregep. Ya nek aras-arasen ngajine aras-arasen rasa-rasa ya ora bakal dadi wong alim sampean. Nggih. Ora bakal dadi wong sing mulya temenan. Ya. Terus wal auradi wirid-wirid, langgengno wirid-wirid juga. Jadi santri ku selain ngaji, ya ngaji kitabe, ngaji pelajarane iku nggih, ya kudu duwe wiridan. Ya, wiridan zikir-zikir niku lho. Paham? Paham mboten? Ya nek nang kene iki al-wirdul latif nek iso nggih. Terus badhe salat ya ono wiridane barang. Kudu wiridan. Santri kok aku iki sinau iki. Sinau, tapi wiridane blong, gak duwe wiridan blas. Nggih. Ah, niki bahaya. Bahaya. Ngilmune iku iso kering. Nggih. Napa jenenge rada kurang kemanfaatane. Ya. Jadi ya sebagaimana ngaji, ya sebagaimana wiridan barang. Nggih, paham nggih? Nah, dibarengi ambek wiridan. Ya wiridane santri ora usah akeh-akeh ra apa-apa. Nggih, kok misal wis ngalap cukup mawon pun. Jadi ndak bisa dipertentangkan. Ngaji, aku nak wiridan iki ora iso ngaji. Ora iso dipertentangkan. Nggih, wiridan paling sepiro ta? Ya wong jago ambek kancane iso suwe, mosok wiridan ora iso. Nah, jadi kudu napa wonten wiridan apa? Wiridan. Yo ngaji sing temenanan, yo wiridan barang. Wiridane sepiro? Yo sak ngalap cukup wis. Kok misal pelajarane akeh, ya wiridane sekedare mawon. Nggih. Ah, iku kados ngoten. Wal aurati muhtafilan. Hale wong sing ngrayakno. Artine napa? Ya sinau sampean ngerti ihtifal. Ihtifal iku perayaan. Perayaan iku ya lumrah perayaan ya seneng. Nggih mboten? Ana ihtifal Maulid Nabi. Ya perayaan Maulid Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Seneng mboten? Seneng. Engko ana ihtifal apa? Ihtifal apa? Seneng. Lah wong santri ngono kuwi. Nggih. Ya santri ngoten. Ngaji iku ya kudu ambek dengan hati yang senang. Apa dengan hati yang senang. Wiridan yo dengan hati yang senang. Aja ngerasa terpaksa. Ya sampean ngaji kok ngerasa terpaksa. Sampeyan wiridan ngerasa terpaksa. Nah, niki mboten saged masuk pelajarane. Tapi kok ngaji kok ngerasa seneng. Ya, jadi kunci utama nggih, kunci utama ngaji iku apa sampean ngerasa seneng, ngerasa cinta ning pelajarane iku mau utawa ning guru sing nyampekno misalkan. Ya. Utawa ning kitabe misalkan, utawa ning mualif kitabe. Ya, kok dilandasi dengan cinta iku cara memahami iku gampang. Ya, nerima pelajaran iku gampang. Tapi kok sejak awal iku wis ora seneng ambek pelajarane iku misalkan. Ya ana wong nang kelas niku karena gak iso hitung-hitungan, angger ketemu pelajaran matematika iku wis gedhinge pol misalkan kok ngono ku ya. Apa iso melajari matematika? Apa iso paham matematika? Ora iso. Soalnya apa? Wis gedeng dhisik. Nggih. Begitu pula nek ana wong kok cinta banget ambek suatu pelajaran, iki yo bakal luweh napa? Perhatiannya lebih terfokuskan ya. Terus oleh memahami pelajaran niku nggih bakal luweh kathah. Bakal luweh optimal. Ya kudu napa dengan rasa senang. Sampean ngaji ya seneng. Terus badhe niku wiridan ya kudu seneng. Paham? Paham mboten? Wajib ala darsi wal auradi muhtafilan wahfaz mutuna fununin tarqa khairadura. Apalno
matan-matan fan-fan keilmuan. Nggih. Nah, iki kudu apal. Ya, ndok mbiyen nggih kita ngapalno biasanya Alfiyah, Imriti. Iku dalam bidang nahwu, jurumiyah, nggih dalam bidang nahwu. Terus bariku engko fikih iku ngapalno Safinah, Sulam Taufik, ngapalno Takrib. Ya engko munggah neh ya sampai ngapalno Minhaj niku matan-matan dari fan-fan keilmuan. Terus bariku usul fikih ngapalno Waraqat nggih utawa ngapalno Tashilut Turuqat. Terus bariku engko sorof ngapalno Nadhum Maqsud. Ya biyen kula ngapalno Nadhum Maqsud. Nggih kathah kitab-kitab sing pun nate kula apalke niku kathah termasuk kitab Nadhum Maqsud. Nggih. Kitab Nadhum Maqsud. Ning madrasah dipelajari mboten? Nadhum Maqsud dereng ya. Jadi kitab Nadhum Maqsud tentang sorof. Niku rumiyin nggih. Kula ngapalno niku pelajaran niku nggih pas wayah kelas 6. Kelas 6 sapa? Sak Irsyad. Hah? Nah, pas kelas 6 teng Kutsiyah. Niku ngapalno napa? Nadhum Maqsud. Nah, gurune galake pol. Gurune apa galake pol? Wis hafal. Konstor ning ngarep. Nggih. Konstor ning ngarep. Bareng tekan ngarep karena ndelok gurune galak. Ndadak lali kabeh. Nah, ndadak lali kabeh terus takzirene kan lapore. Nah, jadi pada saat itu ono berapa belas bait. Nggih, berapa belas bait yang harus saya hafalkan. Jane wis hafal. Tapi goro-goro delok gurune galak, dadilah lali. Ditakzir. Takzirane apa? Setiap satu bait kon push up 10 kali. Nggih. Setiap satu bait napa kon push up 10 kali. Nah, misal kok 14 15 misalkan piro? 150 kali. Push up iku. Push up lho. Push up ning ndi? Ora ning ngarep kelase dhewe gak. Tapi ning ndi dikon ning ngarep kelas sampinge didelok ambekan gurune. Nah ini kono ana wong ngajar, ana wong belajar, santri-santri belajar. Ya aku push up ning ngarep kelas, ngarep lawang. Ngarep lawang iku lho. Iku takzirane kaya ngono kuwi. Tapi ya alhamdulillah berkah didikan kaya ngono kuwi ndok biyen apal. Dadi matan-matan fan niku kudu apal. Ya sampean ning kene alhamdulillah wis mulai do ngapalno. Ana Safinah, nggih, ana Jurumiyah Jawan. Nggih. Terus napa malih? Kathah ya sing diapalno. Nggih. Lah iku penting. Penting soalnya napa? Rungono. Man hafizal mutun hazal funun. Orang yang apal matan-matan, nggih, matan-matan kitab hazal funun, maka dia akan mendapatkan fan-fan keilmuan. Soalnya napa? Matan niku kan sing disipuk sing inti-inti. Nah, kok apal matane engko mbahas tentang ngopo, nggih, sing nyerempet-nyerempet tentang iku napa? Jadi iso nguasai. Bisa menguasai. Nah, iki pentingnya do ngapalno napa matan. Nggih, iki sampean-sampean ya ning kene iki wajib ngapalno terus, yaiku kudu ditemenani. Nggih, kudu ditemenani. Ya, karena iku mau ono apa mau ucapane ulama man hafizal mutun hazal funun. Orang yang apa jenenge ngapalno matan-matan, maka dia akan mendapatkan fan-fan keilmuan. Iku penting sekali, nggih. Para ulama dulu iso dadi ulama tidak hanya memahami tok, akan tapi ya padha ngapalno bareng. Jadi para ulama jadi ulama ora hanya napa memahami pelajaran, tidak, akan tapi juga napa menghafalkan. Iki penting banget. Bahkan nggih teng Mauritania, bukan Mauritania, teng Singkit nggih. Teng Singkit niku wonten banyak santri-santri sing do apal. Nah ning kene iki nggih ning Indonesia iku ana Alfiyah Ibnu Malik. Alfiyah sing 1000 bait. Iki nek ning Indonesia wong ngapal Alfiyah iku dianggap jos. Nah ning kono ngapal Alfiyah biasa.
Jadi apalane bet-bete iku sampean welasan ewu, kadang sampai puluhan ribu apal kabeh iku. Ya, dari awal sampai akhir ya, apal bet-bete. Karena hafalannya kuat-kuat di sana. Di Singkil itu orang-orang hafalannya kuat banget. Ya, bahkan di antara ulama mereka banyak yang nek ngajar niku ora nggo kitab wis. Sangger moro nyebutno sangka hafalane terus jelasno saking napa kuwate hafalan. Ya. Jadi ngoten nih, selain pemahaman juga napa harus ana hafalan. Paham nggih? Terus tarqa khairadura nek sampean gelem nglakoni kaya ngono iku kabeh ya. Gelem belajar rutin, gelem wiridna dengan senang. Ya, belajar rutin dengan senang, kemudian gelem ngapalno matan-matan fan-fan, maka tarqa khairadura. Kamu ini akan naik derajatnya sampai ke puncaknya sesuatu. Sebaik-baiknya puncaknya sesuatu. Artinya napa? Dadi wong jos sampean. Belajar tekun ana wiridane, gelem apalan. Nggih. Iki kok temenanan kaya ngono iku kabeh, maka naik drastis derajate sampean sampai dadi puncake sesuatu. Zuron niku jamak dari zurwah. Zurwah niku napa? Ya, a'la syai'i atau qimmatus syai'i. Ya, pucuke nggih, pucuke sesuatu. Jadi derajate dhuwur pol wis. Ya, paham nggih? Niku nek gelem napa mau temenanan belajare langgeng, wiridane yo wiridane nggih langgeng, terus badane niku napa gelem ngapalno barang, maka kaya ngoten niku. Paham? Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.